Pokoke pun Kakang bakal ngayahi wajib. Wis ora iso. Aku pamit ya. Tok. Ngandel ora. Tok dede tanda. Toprak bubar. Tobonge ambruk. Kaya Mas. Senengan kaya mlayu tenan lho, media mangi dalange kon mlayu kaya mlayu tenan. Lah, Ha nubruk tenan kaya ngawur lho. Ha iki nek tak goceki mau wis jomplang kok. akeh wong lanang. Lah nggih, akeh wong lanang. Kaya weru-weru. Akeh wong lanang senajan akeh wong lanang ning ati kula tetep kalian panjenengan lho Kang Mas. Aduh Yai, adikku wong ayu. Aduh. Pripun Kang Mas kula tumut nggih. Nggih Iya. Kang Mas. Tak cekel terus lho nggih. Melu ya melu. Ning Durung wancine melu. lah terus kula melune benjang napa? Sesuk recep ya. Kok dadak enteni sok recep to Kang Mas? Tak mampir sik diajeng Injih Kang Mas, ning mampir wonten pundi? ning daleme Pak Katir. Oh nggih, menika wonten napa? Iki ana adicara merti dusun. Terus Ketoprak apa Pranata Cara? aku dijak mampir lho. Oh ayo kita berkembang pikirane dhek berkembang. Ya. Nah, Ketoprak Wiratmaya karo Sri Uning kok mampir nek Pak Katir iki. Katene Pak Katir wis tuwa banget saiki. Ayo. Monggo Kang Mas. Iya. Iki pundi wae? Lumampa tanpa Pripun Kang Mas? kaya-kaya dina iki pun Nggih. Kakang bakal ngayahi wajib ya kuwi Brasta Kraman ana ing Praja Bojonegoro Yai. Wah. Mula siliramu bakal tak tinggal ana ing Taman Sari kene. Ampun to Kang Mas, lah kula nek ditinggal terus kula kepripun? Dikancani para abdi kang ana ing taman kene, siliramu arep seneng-seneng monggo Yai. Boten kula boten purun. Ki nek kowe iku kudu ngepaske karo adegane desone tak ajari. Ki mau dialog cara Jawa Timur. Diajeng. Apa? Pun Kakang bakal budal marang Bojonegoro Brasta Taman. Lho kowe langsung wedokan Jawa Timur iki kenes. Kang Mas, menapa boten prayogi panjenengan lenggah rumiyin to Kang Mas? Nono. Adane dhuwur ngono. Heeh. Menapa to boten prayogi to Kang Mas? Nek Oh. panjenengan menika, hah? Lho niki Sri Kandi, Pak. Lah piye to? Ora Ora. kaya wong tetek. Maksudnya tetek piye? Kulino tetek ya? Dalange kulino tetek. Aja ngono iki pendhuwure awake dhewe. Ah, mutar Sapa? Iki Pak Dalang iki.
Endi? Iki salon. Iki lho. Kowe kleru le mengo. Iki salon kok Pak Dalang. Pak Dalang kan kaya salon kok. Ireng. Mula sliramu bakal tak tinggal pun Kakang bakal ngayi wajib Yayi. Banjur kula kepripun Kang Mas nek panjenengan menika kesah? Tindak. Tindak. Terus kula kepripun? Kowe ning omah wae. Kula tumut. Aja. Lah kenging menapa? Akeh wong lanang. Lah nggih akeh wong lanang. Kaya weru-weru wae. Akeh wong lanang senajan akeh wong lanang ning ati kula tetep kalian panjenengan lho Kang Mas. Aduh Yayi, adikku wong ayu. Pripun Kang Mas kula tumut nggih. Nggih Kang Mas. Tak cekel terus lho nggih. Aja Melu ya melu. ning. Durung wancine melu. Lah terus kula melune benjang napa? Sesuk Recep ya. Kok dadak enteni sok Recep to Kang Mas? Lah aku ki ditinggal sedina wae rasane kaya setahun lho Mas. Waduh nek suwe banget. Lah yo aku lagi pengen karo panjenengan lho. Ayo, tak bacotke tembangnya ya Yayi. Nggih Kang Mas. Teman Kowe nggo dari tangane Wiratmaya karo Wiratmaya dikipatke Wiratmaya mlayu ben engko tekan ndi nengke wae Wiratmaya. Mesti aku tindak diajeng tek grobyak. Nabrak tobong. Pripun to Kang Mas? Kok ampun kesesat. Ora. Aku bakal ngayi wajib kowe ana ing taman kene Yayi. Kula boten purun kula tumut to Kang Mas. Ora iso. Kula tumut kok kaya ngajeng tumut panjenengan. Ora iso. Kok ora iso? Sebab pun Kakang bakal ngayi wajib ana ing perang gedhe. Mengko ndak siran keson Jabaya Yayi. Jenengan asing ngawayahi kewajiban apa arep golek wong wedok liya? Ngayi kewajiban. Kewajiban apa? Kewajiban ngayi perang gedhe. Ah ngapusi maling nang kono yo golek wedokan to. Ora, pun Kakang tresno marang siramu Yayi. Jenengan saged dicepeng. Ora iso. Janjine dicepeng lho Kang Mas, ora cepeng liyane. Pokoke pun Kakang bakal ngayi wajib. Wis Ora iso. Aku pamit Yayi. tok ngandel ora. Tok dede tanda. Toprak bubar. Tobonge ambruk. Kaya Mas. Jenengan kaya mlayu tenan lho, media mangi dalange kon mlayu kaya mlayu tenan. Lah, Ha nubruk tenan kaya ngawur lho. Ha iki nek tak goceki mau wis jomplang kok. Aku wis krasa mula ket mau wis ngene ngandel ora. Totalitas ya Mas ya iso mlayu tenan ya najan to nubruk. Ning ora enten sing lara mboten. pripun? Enten sing sakit mboten? Mboten. Kula niku pun biasa. Oh, biasa. Nggih, Biasa. nabrak. Biasa nabrak. Nggih. Kurang ajar kaya. Biasa Lho nabrak. iki saestu kok, Pak? Lah nggih. Nggih. Monggo. Dum-duman anu hasil kartis ketoprak. Ayo. Nyaki Mas apa Mas Wah, alon-alon sih ndak nabrak aja. Ora apa-apa. Nggih, tambani nggo. Nggih. Hasil kartis nggih sesuk main meleh. Nggih. Sesuk dapukane sing supaya ora nabrak niku sampean didapuk watu. Pun teng riku mbegegek meneng mawon. Matur suwun. Apa Suwun, niki? Pak. Nggih, sami-sami. Mejang sanes wedal penagih malih. Nggih. Sesuk kula teng Tulungagung. Mriko napa? Waduh. Mboten, Pak. Tebih, Pak. Napa? Tebih. Mboten apa-napa nak aja kesasar. Ya ora karo bapake kok. Ayo, Mbok. Nggih, sembah nuwun, Pak. Nggih, Mbak matur Tatin nuwun. sembah nuwun. Nggih, sami-sami Mas. Miki balekke.
Apa-apa arep digawa. Oh, langsung sikile diuncal-uncalke mawon mriku. Aku kok nggak terima honor ketoprak. Hah? Honor ketoprak Honor apa? Ketoprak. Arep entuk honor ya sak ngarepmu, arep ora entuk honor ya sak ngarepmu. Lah Mas Fajar oleh dum-duman lho. Ya, gelem 50 ra gelem ya minggatono. Rahasia karo duit. 50 yo mayan kena nggo tuku nguyah. Ayo nggo nguyah. Nggo kuwi tukoke uyah. Terus kowe nyoso ember sing gedhe kae tok naik banyu anget, biuk uyah terus tok nggo kungkum. Terus digoreng. Engko ora medhu ae lho. Padake ingkung. Ingkung semono tenan dirayah. Iki piye wis? Ayo ora kok iki ana pamundhutane, Lin. Ya diaturke sisan, ya. Gampang iki saka Pak Camat Bangun Tapan. Ya. Napa? Gugur gunung. Ora kur. Ora 50 ekor. Ya. Dewe. Ae dhewe kok ya tanggung jawab. Nek arep kur ya 50 Bali ngene. Ah terus? Aku linggo kono ngukur ning 50 Bali. Lah kan 50 le bayaran ketoprak. Ah sing ngakon ketoprak sapa? Fajar. Ah jaluk pacar kok. Jar ndi mau? Aku rong mbok kei lho, Mas. Ora krungu, Dek. Enggak peduli ya wis. Enggak peduli wong ya ora weruh kowe kok. Dek ora weruh kowe, dek ora isin wong ora weruh wong-wong. Iya, ora apa-apa. Iya dibawani Pak Fauzan kok, Camat Bangun Tapan. Iya, Bapak Camat, monggo. Ben atatin men kluap-laup dhewe. Iya. Iya. Monggo. Bawani napa langsung? Langsung bawani. Langsung. Yo, monggo, yo.
Matur sembah nuwun wis gak bali nang nggonmu. Siap. Di ngremi neh. Apa nih? Ndoke men netes. Aku ora ndendok lho. Sing ndendok ki jenengan kuwi. Oh, lho ra. Pancen omongane wis ora ana batas-batas. Waton trap-trup ora. Iya. Anggepe wong mayang kok nggawa ndok. Mewo-ewo iki. Iya, ya pancen bener kaya mak. Iya.